Oh
Gayeng tenan ya Mas. Nggih saben para warsa kakung Sumamana Putri. Sugeng kebangge kaliyan kanca sendiri dan Kredo Turangga ingkang muji saking dusun Demangan. Insyaallah dalam kedatangan siang dumugi dahulu samangke badhe caos panglipun dhumateng saking para pamirsa namung saderengipun kula sakadang babar menggah seni jalan kreasi wonten dalu siang menika. Babila samangke akhiripun cas panglipur saestu kathah gerangan kalepatan kula sak rombongan seni jalan Kredo Turangga nyuwun lumut resik samudra mangsami. Ing wasana katur dumateng saking para pamirsa sugeng ampreksani ngantos paripurna samangke. Sugeng siang Mbak Tata. Sugeng siang Mas Gito. Mbak Tata Angelina. Menika ugi wonten. Wis pirang tahun ya Mas ya? 5 tahun ra ketemu. Saiki tambah mulya.
Sing wetan dhewe iki Mas sapa iki? Mbak Nia, Mbak Nia Octavia. Iya, sugeng Wis siang Mas pokoknya Gito. heeh, bareng penyiaran kondang ngono wis penak pokoke wis. Iya. Kaos panglipur Mas. Heeh. Wonten ing adicara Walimatul Kitan. Tasyakuran. Tasyakuran kitanan adik Kalampati Kumbaran. Kalampati Kumbaran. Nggih, Derek tetunggo Mas, monggo. Derek tetunggo sing penting lindungan sing apik. Heeh. Dongaku mung siji Mas. Kek ndang mari. Heeh, kedang mari. Aja kok biasane ku nek ndonga muga-muga enggal pulih kaya wingi. Ha nek pulih nek kok dadak baleni meneh kok ya, Nze. Mbok pilih adik ingkang wonten kita wonten mriki. Pundi? Sik pundi? Oh, alah, idolaku ya kuwi. Wis. Pajangan pokoknya- sejarah. Wis mari. Oh, wis mari kok ya, alhamdulillah, Nze. Samarku ki nek kesampar gek engko malah Ora sida mari. Mugi-mugi dados ing Nze. alare kang soleh wis. Heeh. Oh kesuwen ya. Sabar, Mbak, sabar. Mbah Cilik. Mbah Cilik iki jan. Lek ngombe minyak kurang oke iki kok. Kesuwen. Wis. Ya ya, dipun sunggata lagon ingkang jumbuh kalian swasana. Lagune njaluk apa, Mbah? Heeh. Ula. Ya wis njaluk ula, yo. Anakku sing bagus dhewe besok pintar yen wis bisa nyambut gawe kudu mlaku sakmestine. Monggo Kang Mas. Putra Nusantara Putra katur. Nusantara. Ngarep pemburi Mas. Mburi wae. Yo.
apa ya, Mas? Ana apa to, Le? Iki Le apa Mbah to, Mas? Heeh. Aku ki malah isih cilik-cilik. lah ya niku lho Jan. Arep muni simbah kok ya le siram nyemplung. Brengose rungono. Brengose rungono. Ana sik rung rukul barang. Maksudnya brengose? Iya brengose. Oh, lah kok le terus le dong guyu ki sajake. Glo iki glo sik rung ana brengose. Oh. Luweh. Ning godheke dawa, Mas. Selang arep ngapa? Oh. Tiku. Aduh tunung bapakmu ayai Gundul pantul gendengan wes ngampung mulih kondur keswatara ati makmur Rido Roko Salala iya ya iya Ula, sik dawa napa sik cendhek? Kowe ndene dawa apa cendhek? Oh, sae. Kok manutan to ya? Mulane manut dawa ya gelem cendhek. Mbak, ngapunten ingkang menika putrane sinten nggih? Sinten, Mas? Mbak menawi wingi le. Ingkang pundi bapake? Ora aku gur arek takon nek ngene iki wingi resepe kaya apa wae ngono lho. Wingi nyedam apa? Heeh. Adonane wingi kaya ngapa kok iso jan Iki sesuk 5 tahun meneh wis ora umum. jadi idola. Idola ya. Oh, Ya aja marah-marah to ya, Mbah. Ya. Aduh tunung. Ya.
Yes tunggalaken putra Nuswantara. Ya Mas di langsung ula ngudak selak nesu. Nggih. Iki selak nesu lho. Ngersake ula. Iya. Sangger ditrotol kapok. Yo Mas yo. So. Siji, loro, telu, papat. Siji, loro, telu, papat. Siji, loro, telu, papat. Iya.
Dilangi rumiyin sumangga 3 2 1 krida turangga. Wah, iya. Yuk. Krida turang. Yuk. Ayo balik, Mbak. Jan cocok tenan Mbak Nala. Yuk. Hot. Pawangnya kapusan. Wes lekat.
Iki wis mapan disupit. Ha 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 ha. Oh ya ayo. Oh iya. Yo, oh oh, oh oh, oh oh, oh oh, oh oh, oh oh. Yuk, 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 yuk. Los, los. Konco ayo konco, konco ayo konco, sing prayitno ayo konco. Ayo konco, ayo konco, konco ayo konco, konco kabeneya, kaleri budaya. Yuk, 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 yuk. Ha, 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 ha. Iki sing mburi wis adus. Yuk, yuk. Los, los. Yuk, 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 yuk. Yang mana, yang mana, yang mana yo? Hoe, hoe, hoe. Yuk. Aho. Oi. Oh, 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 oh. Suwe ora jamu, jamu pedang erat. Suwe ora ketemu pisan panangga ayu. Suwe ora jamu, jamu pisan godhong meniran. Wis suwe ora ketemu, ketemu pisan dadi pikiran. Yuk, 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 yuk. Kerido turangga. Ayo Mas. Los, los. Yuk, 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 yuk. Hea, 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 hea. Los. Ya. Iki njaluk perang ke Mas Sil. Kowe le mari kari dhewe. Hoe, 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 hoe,
kampung Oh iya. gendang reyang ketepo Yo yo ya. kunang loro tur nendro selompret belok jarana kempang nyongklang waroke macan mangap megap megap ujang ganong kalian kibrat musnya toka guna preok pranyoto gaweku yuk. oh ya ngono lho mas heo oh ya Iki arep Bali. Salaman sih. oh yo kondur Yo. Wah, yo. Yo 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 yo. Hae yo yo. Ya. Yuk habiskan. Ku ambil bola sebentar, ku potong sama
ho e ho e ho e ho e